Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhai ta'ala wa li syafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadarati jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ulil azmi min rusul wa jami' malaikatil muqarrabin alaihi wassalatu wassalam syafi'ina sayyidi sadati Muhammad sallallahu alaihi wasallam azwaji waladihi wa dzurriyyatihi wa alihi washabihi wa khususan ahli badrin minal muhajirin wal ansar radhiyallahu anhum ajma'in wa jami' asbah syuhada ulama awliya sholihin musyrifin mu'allifin wujudina wa jadatina abaina ummahatina wa amanna wa huququna alaina wa ghafarallahu lana lahum wa bil khusus tiang sepah kula panjenengan sedaya ingkang sampun sumari. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum waj'al qabrahum rawdatan min riyadhil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Al-Fatihah. Bismillah. Hadrati jami' ma dzakarna fi fatihatina wa ma dzukira fi dzikril ghafilin khususan murabbi ruhina Mbah Jazil Utsman wa zawjihi wa jami' waladihi khususan Mbah Zainuddin Jazuli Mbah Munif Jazuli Mbah Fuad Munim Jazuli Mahmud Surat wa jami' mutakharijin falah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Limu'alfi hadal kitab Abdul Wahab Asy'arani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya mujibas sa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuhipun Sahal Tusturi. Sahal Tusturi niki ulama besar pada zamanipun, kronten umur 9 tahun niki pun apal Quran sekaligus tafsire. Kathah sanget kagem rujukan-rujukan para ulama sezamanipun. Niku nate dawuh siru ilallah taala arajan wa makasira. Wingi sampun kula baleni sekedhik bahwasane awake dhewe iku kudu amal senajan ora sampurna. Maknane ngoten. Jadi menuju mlaku marang Gusti Allah, ngibadah marang Gusti Allah senajan pinjang. Jadi tetap kita mlaku, tetap kita beribadah senajan penuh kekurangan. Kronten menapa? Sami kados kita niki ibadah. Iki awake dhewe ngamalo saakeh-akehmu sehingga ikhlas. Aja sampai kita niki berpedoman aleh aku rung ikhlas tak ora amal. Monggo selamane ya ora ikhlas, selamane ya ora amal. Niki nggih sami ngeten niki. Jadi keikhlasan pun butuh permulaan. Butuh ya jajal-jajalan niku. Langsung ikhlas mboten saged. Karena ikhlas niku mangabot banget. Ikhlas niku tingkatane akeh. Ya dhuwur tenanan. Milane menggah kita wong awam ngeten iki wis lah pokoke ngamalo kaya sing dadi tuntunane agama. Sehingga amal kuwi meng ya sak akeh-akeh amal kuwi sehingga awakmu iso ikhlas. Jadi ora ikhlas lah amal lah sembarang, tapi suatu saat kan enek amal sing ikhlas. Maknane ngoten. Jadi aja sampai kita niki tidak beramal karena menunggu keikhlasan. Sedekah nggih ngoten. Wis sedekah ngono ae, ikhlas ora ikhlas sedekah ngoten mawon latihan. Jenenge latihan ya latihan. Napa kemawon? Niki dilarikan dalam semua bab monggo. Mung pada dasaripun nggih niki saged kagem dalil siru ilallah arjan wa makasira. Wala tantadziru sikhah fa inantizara sikhah batola. Tur lek beramal iku aja sampai umpama awake dhewe lara.
Ya ora usah amal ngenteni sehat to. Nunggu kesehatan awake dhewe ya tetep beramal. Wong agama nuntut mboten ngebotke. Ora iso ngadeg ya karo lungguh. Salat ora iso lungguh ya karo turun miring. Turun miring sik ra iso ya kita lakukan rukun-rukun dengan kedipan mata ya iso. Gak iso neh ya nglakokaken rukun wajibipun poso ndang ati pun cekak. Melane dalam keadaan kemawon iki cara katane kata salat lah. Lah niku ya ora usah ditinggalno. Wong fleksibel. Sedaya hukum agama niki fleksibel. Kudu ngadeg saandane niku lek hukum bagi wong normal to. Dalam keadaan sehat jasmani rohani. Jadi ora ana alasan awake dhewe terus malih ora nglakoni salat, ora nglakoni poso saandane ngoten. Wong lentur banget kok. Teng mriku wonten fest-fest tertentu, syarat-syarat tertentu sing gak iso ya iso di ngisore sak ngisore. Wa qala sahibul hikam. Wa qala lan dawuh sapa sahibul hikam iki Ibnu Athaillah Sakandari iki sing aran kitab hikam. Asmanipun Ibnu Athaillah Tajuddin bin Athaillah Sakandari. Iskandar kono. Kitab sing tidak asing di telinga pondok-pondok pesantren ya hikam iki. Dawuhipun la tatruki dzikra li adami khuduri kama Allah taala fi. La tatruk aja ninggal sira adzikra ing zikir li adami khudurika krana ora onone hadire sira ma Allah taala sartane Allah fihi ing dalem zikir. Awake dhewe iki wong biasa. Wong umume menungso. Iki aja sampe awake dhewe ninggal zikir krana ora anane hadiri atine awake dhewe. Contone ngeten lho. Sallallahu alaihi Muhammad wa astaghfirullahaladzim la ilaha illallah la ilaha illallah. Krana awake dhewe atine ora madhep marang Gusti Allah. Iku ya tetep lakonono, tetep zikir la ilaha illallah. Ora usah ngenteni awake dhewe iku iso khusyuk khudur wonten ngersanipun Allah. Nresapi maknane la ilaha illallah. La ilaha illallah. Artine ngono kuwi terus awakmu ndak ngerti terus malah ninggal zikir. Aja. Senajan awake dhewe ora hadir atine nek kono kene zikiran atine nek sawah, atine nek omah, atine nek mall, atine nek dalan ya tetep kok la ilaha illallah. Termasuk awake dhewe mane tahlilan ngoten niku. Senajan atine mbleyayang ya lisane tetep muni la ilaha illallah. Lah kan akeh to. Kata sanget model ngoten niku. Jadi ya tetep aja ninggal la tatruk az-zikra li'adami khudurika ma'allahi ta'ala fi. Jadi awake dhewe ora imut marang Gusti Allah terus leren zikirane aja. Awake dhewe ra artine Fatihah, artine salat terus awake dhewe ndak salat aja. Awake dhewe ndak artine Al-Qur'an, maca Qur'an ngene terus ora maca Qur'an aja. Maca terus wacanan Al-Qur'an diwaca. Apapun itu masalah agama diwaca. Senajan awake dhewe ndak ngerti arti ini kita tetap zikir marang Gusti Allah. Krana napa li anna waflataka. Krana temen setuhune lali sira. An wujudi zikri atau saking wujude zikir atau emut marang Gusti Allah. Iku asyaddu luwih dene banget min waflatika katimbang lali sira ma'a wujudi zikrihi bareng sartane wujude zikir emut marang Gusti Allah. Iki alasane ben awake dhewe iku ora ninggalno zikir senajan atine supe.
atine ora hadir. Krana laline awake dhewe tanpa zikir itu jauh lebih berat daripada awake dhewe lali tapi enek wujude zikir. Maknane awake dhewe ninggalno zikir la ilaha illallah, ya lali, ya awake dhewe ninggalno zikir, wujude zikir berarti lafaz la ilaha illallah iku lebih parah katimbang awake dhewe lali tapi bersamaan dengan zikir, tapi bersamaan dengan membaca la ilaha illallah iku sing luwih apik ngoten. Jadi kita pembacaan la ilaha illallah tanpa awake dhewe hadir atine iku jauh lebih bagus daripada awake dhewe iki ora maca la ilaha illallah. Keberadaan awake dhewe mewujudne salat, poso dan lintu sebagaiipun iku jauh lebih bagus daripada ora salat blas. Alah aku salat ora ro maknane, aku tak ndak salat. Lah iki adalah jaring-jaring iblis laknatullah. Sing perlu napa nggih wau lho kita wujudkan bentuk salat dan kita benahi ya dengan tindakan salat kala wau. Kita wujudkan zikir entah niku la ilaha illallah atau istighfar. Kita bangun dulu senajan awake dhewe niki atine mblayang. Iku sik luwih apik daripada awake dhewe ku lali ora zikir la ilaha illallah utawa istighfar. Ilmune ngoten niku, syariate ngono lho. Dalane iku sakjane ngono kuwi. Dadi ora ana alasan awake dhewe ora zikir. Krana alasane mbuh ora ngerti apa-apa iku dudu alasan. Iku alasanipun ya wong-wong sing males mawon. Wa asalan menawa iku ayar faaka yen to ngangkat atau ngunggahaken sapa Allah ing sira min zikrin saking zikir ma'a wujudi ghaflatin sartane wujudi lali ila zikrin maring zikir ma'a wujudi yaqudhatin sartane wujude eling. Wa min zikrin lan saking zikir ma'a wujudi yaqudhatin saking wujude eling atawa ya eling wau ila zikrin maring zikir ma'a wujudi khudurin sartane wujude hadiri ati. Wa min zikrin lan saking zikir ma'a wujudi khudurin sartane wujude hadiri ati ila zikrin maring zikir ma'a ghaibatin sartane samar. Amma saking barang siwa kang ngliyane apa ma al madhkuri kang den tutur al madhkura kang den al madhkuri ya kang den tutur. Wa malan barang wa madzalika lan ora ana ta mengkono-mengkono ayar fa'aka min dzikrin ma wujudi ghafla ila akhirih alallahi ing atase Allah iku azizun iku bi azizin kelawan perkara sing angel. Iki lafate rada bulet. Ya ora kok bulet. Ngoten mboten, mung pemahamanipun kudu rada abot difahami. Tapi kalau terangne ngeten. Awake dhewe dituntut untuk selalu zikir senajan berserta lali. Sebab napa? Lali ora zikiran iku jauh lebih bagus. Nah, lali ora zikiran iku sik luweh elek katimbang awake dhewe iki lali ora beda ngeten. Awake dhewe ora zikir la ilaha illallah iku lebih parah daripada awake dhewe ya zikirin tapi beserta lali. Awake dhewe zikir la ilaha illallah karo lali marang Gusti Allah, atine ora madhep mantep marang Gusti Allah iku sik luwih apik katimbang ora anane wujude zikiran la ilaha illallah ing dalam awake dhewe. Ngoten lho. Dadi luwih apik ya awake dhewe zikir senajan lali daripada ora zikir blas. Alasane wa asa ayyarfa'aka min dzikri ma wujudil ghaflah.
Sinten ngertos awake dhewe iki diangkat dening Allah kronten lantaran zikir tapi awake dhewe lali ing dalem zikiran kala wau. Diangkat ila zikrin ma'wujudi yaqadzatin. Jadi awake dhewe mamanane pertamane zikir tapi lali ora hadir atine, sinten ngertos Allah terus mengangkat awake dhewe zikir terus karo madhep mantep atine, malih hadir atine. Lah sinten ngertos Allah nggih ngangkat saking zikir ya sing eling mang, sing zikir kalih atine iku eling marang Gusti Allah mantep madhep kala wau ke zikir ma'wujudi hudurin kuwi. Wa min zikir ma'wujudi hudur ila zikir ma'wul batin. Lah sinten ngertos awake dhewe ya diangkat saking zikir sing iso menghadirkan hati kita kepada Allah menuju zikir sing tanpa awake dhewe mengucapkan. Berarti teng ati tetep ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Senajan lesane wis ora. Senajan lesane wis ora zikiran, tapi atine wis tetep zikiran. Iku ma'al batin. Lah itu ing dalem ngersane Allah iku ora angel. Niku saged-saged mawon kalaupun Allah menghendaki. Milane awake dituntut untuk selalu zikiran senajan lali. Dengan sinten ngertos dengan awake zikir bersama lali kuwi mang, lali atine kuwi mang, Allah ngangkat malih awake dhewe zikir beserta hadir atine. Sinten ngertos Allah terus anggenipun niku nggih ngangkat malih dumateng zikir sing walaupun toh tanpa kita niki mengucapkan la ilaha illallah tapi awake dhewe tetep di mana dan kapan saja kita tetap selalu atine zikir. Dari menjadi zikir lisan ke zikir ati. Ngoten niku menurut Allah niki mboten angel. Tapi kan pancatan pertama kita harus dituntut untuk zikiran toh. Senajan awake dhewe atine belayang kon dindi kan ngoten. Dados sinten ngertos wonten awake dhewe iku diperhatosaken Allah sehingga Allah niki ngempit awake dhewe iso zikir marang hadiri ati mang. Kumanane ngoten niku. Fa'lam zalika ya akhi. Mongko ngerti yo zalika kono qaulul hikam atau qaulu Ibnu Athaillah Sakandari dalam hikam kawula wau yakni awake dhewe aja ninggal zikiran. Ya akhi sedulur lanang ingsun. Walatat tuluk lan aja ninggal sira azzikra ing zikiran. Dibaleni malih niki diperkuat awake dhewe ya aja sampe ninggalno zikir. Krana napa fa innahu monggo temen setune zikir iku umdatut tariqi pokoke dalan menuju Allah. Wa akbar lan wa agung utawa gedhe minas sholati katimbang salat. Lah zikir itu jauh lebih agung gede daripada sholat. Alasannya teng wingking mengki. Nyapa kok zikir itu malah justru luwih agung ketimbang sholat. Padahal kita sholat tahu bahwa sholat itu adalah puncake ibadah teng sholat. Ya memang wong buah natijah hikmah sholat itu kan ya karena zikri, karena ben imut marang Allah lewat media sholat. Ya jelas toh berarti zikir niku akbaru minas sholat. Sebab tuntutan atau tujuan awal awake dhewe disyariatkan sholat niku ya ben eling marang Gusti Allah. Kan ngoten to. Jadi ora kok terus malih bertentangan niku mboten. Lek Ibnu Athaillah dawuh bahwasanya zikir niki akbaru minas sholat ya ora ana perbedaan ya sebab memang natijai salat niku ya ben eling marang Gusti Allah. Wong lewat bentuk tertentu inggih menika salat. Sebab salat niku adalah ibadah yang paling teragung karena teng mriku niku memang bener-bener penghambaan kita dumateng Gusti Allah lewat sujud lan lintu-lintunipun. Lek awake dhewe niki kalau wong niku menghormat niki monggo kersa mboten napa-napa tapi lek sampai sujud karo wong kan
bahaya dalam keimanan. Tapi lek liyane ibadah liyane niki ora apa-apa awake dhewe utawa katakanlah karo wong. Tapi lek masalah kok harus bersujud dengan orang lain niki harus ndak diperbolehkan, haram awake dhewe, ndak boleh. Malah kufur. Sebab ini adalah fasilitas yang diberikan Allah tok. Melane kok awake dhewe iku iso di takdirke iso salat niku sebuah kebanggaan tersendiri. Sebab awake dhewe iku punjeripun wis nglampahi yakni salat menika. Dados ojo sampai ninggalno zikir, sebab zikir itu adalah pokoknya jalan menuju Allah. Modal awal, modal pertama, modal yang paling baku menuju Allah ini adalah zikir. Wa akbaru minas sholah ma. Qala dawu sopal Ustaz Abu Ali Ad-Daqa rahimahullah. Az-zikru utawi zikir iku rukun kawiyun kang kuat fitori kilahi dalam ngambah dalane Allah. Bahkan dawuhipun Abu Ali Ad-Daqa iki ndawuhaken bahwa zikir ini adalah rukun sing kawi. Iki rukun niku saka sing paling kuat di dalam menuju dalane Allah Subhanahu wa taala yang zikir. Sebab dengan zikir niki ati niku semakin mantap, semakin yakin. Bal huwa bali utawi zikir iku al-umdatu. Pokok fi hadhi tariqi ing dalem ikilah dalan menuju Allah. Bahkan zikir ini adalah umdah niki wis pusakane tependamping sing ndampingi dalam perjalanan menuju Allah iki zikir niku. Wala yasilu lan ora bisa tumeka sapa ahadun wong suci ila Allah taala maring Gusti Allah illa bidawami zikri angin kelawan langgenge zikir. Bahkan awake dhewe atau seseorang itu tidak sampai ke hadirat Allah kecuali dengan nglanggengi zikir. Milane wali-wali ngoten awal-awal niku dalam permulaanipun sing digetoni, sing dinemeni ya riyadhah zikir kala wau. Mbuh niku zikir wis napa kemawon delok gurune sinten. Sing penting zikir. Sebab zikir niki wau umdah fi hadhi thariq wau. Wa qala lan dawu sapa Syekh Abdul Mawahib Asyadili rahimahullah. Inna makana angin mestine ana apa zikrullahi zikir marang Gusti Allah iku akbaru luwih agung minas sholati katimbang salat li anna sholata krana temen sedene salat wa ingkanat iku wa ingkanat ya senajan ana apa salat iku azimatun gedhe faqat la tajuzu mongko temen-temen ora wenang apa salat fi ba'dil awqat ing dalem sebagiane pira-pira wektu bi khilafi zikri midani kelawan zikir. Nyapa diomongno wau bahwasanya zikir iku luwih agung katimbang salat. Sebab salat niki ada waktu-waktu tertentu. Wa ing kanat azimah tapi lata juzu fi ba'dil awqat. Senajan salat iku agung ganjarane gede derajate tapi kan gawe wektu ora sembarang wektu lata juzu fi ba'dil awqat, tidak diperbolehkan salat di sebagian waktu-waktu tertentu. Berbeda dengan zikir. Kalau zikir imut marang Gusti Allah niki wis non stop. Nggih. Kapan kemawon di mana saja oke, mboten ada larangan. Fa innahu mongko teman setune zikir hukum mustadamun amrih den langgengaken fi umumil halati ing dalem umume pira-pira tingkah. Maknanipun dari 24 jam itu tidak ada yang tidak diperbolehkan zikir. Jadi sekarang ngambil dalam jam pinten kemawon monggo kerso, tidak dibatasi oleh waktu. Tapi lah sholat ini ada sholat yang di sebagian waktu niku tidak boleh. Tapi di dalam zikir niki non stop 24 jam niki tidak ada batasan. Mula no afdalu atau akbaru minas sholat.
Mung pada dasaripun nggih niku krana memang tujuan awal salat niku untuk mengingat Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Abdul Mawahib Asyadzili aidon halimale. Ikhtalafu dawuhipun. Ikhtalafu padha persulayan sapa ulama. Ayuma utawi endine suci-wici ku afdhalu zikri luwe utama-utamane zikir siron kelawan samar au jahron utawa banter. Abdul Mawahib memberi penjelasan tentang perbedaan ulama. Ayyuma afdhalu dzikri sirron au jahron, sakjane apike iku zikir marang Gusti Allah iki secara sembunyi-sembunyi utawa secara ngedeng, secara ketok. Jane apik awake dhewe sembunyi dari manusia atau di hadapan manusia, ngono lho. Pertanyaane niku. Jadi sakjane zikir iku apik dilakukan secara sembunyi utawa der-deran. Waladzi utai barang aku lukang ngucap ingsun bi kelawan aladzi iku annadzikra teman sutune zikir jahrun hale banter iku afdhalu le utama tapi liman kedhi wong golabat kang lindih ngalih ngatasi man opal kuwate nafsu min ahli bidayah saking ngawiti ibadah. Lah Abdul Mawahib Asyadzili niki punya dua alternatif ngenani tentang luwih utama ndi zikir secara sembunyi kali secara terang-terangan. Dawuhipun yang pertama, an-dzikra jahru afdhal. Zikir secara bianter la ilaha illallah bianter ngoten niku iku luwih utama. Tapi bagi wong sing di situ niki dikalahkan oleh kuwate nafsu. Di dalam permulaan biasanya wong niku kan nafsu, hawa nafsu ini kan tesih kuat. Dalam permulaan menuju thariqillah niki thariqi atau dalam menuju Allah. Lah lek sik dikalahkan oleh hawa nafsune, wong kuwi sing paling apik. Berarti wong dikalahkan hawa nafsune kan karo awake dhewe ngeten iki to. Wong awam-awam ngeten niku, biasa-biasa ngeten iki. Iku apike zikir ya banter, aja meneng ae. Aja meneng ae. Meneng ae. Niku wong khusus-khusus ora apa-apa. Allah, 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 zikir sirri ku jenenge, zikir teng ati. Iku tingkatane wong dhuwur. Lah awake dhewe niku ya derno wae, banterno wae. Melane wong ulama awake dhewe ya kuwi mang bar salat ya wiritan bareng-bareng, ora bar salat mau meneng dhewe-dhewe mboten. Sebab nyadari bahwa kita niki masih ya menang hawa nafsune daripada ora. Artinya awake dhewe iku di semua kesempatan iku tasik mengedepankan hawa nafsu. Lah awake dhewe sing njajal menuju dalanipun Gusti Allah. Monggo sing paling apik iku ya banter dikiri. Wa zikru tawi zikir sirron kelawan sirri iku afdhalu luwih utama liman kedhe wong walabat kang lindih alaihi ngatasi man apa jam'iyatu perkumpulane ati utawa kumpulane ati utawa sing ndak duwe nafsu isan min ahli hayati saking ahline ngatokaken ibadah utawa wong-wong sing wis pilihan. Tapi kalau wong-wong sing wis pilihan wis ora terganggu oleh hawa nafsune, mongko zikir sirri, zikir secara rahasia, secara sembunyi, ora usah diucapno, iku luwih utama. Sebab atine wis kebek marang Gusti Allah, ora kaliya-liya. Lah awake dhewe wong lesane muni la ilaha illallah mawon niku wis atine teng awake dhewe nek ndi-ndi sik dikalahkan hawa nafsu. Berarti tumrap awake dhewe niki ya sing apik ya apa banter. Kok ana wong teko Pak kula niki zikire banter napa mboten deloken wonge. Lek wong wis biasa ya jawaban ya banter to Kang awake dhewe ya apa mesti kaya ngene rewa-rewane. Rembane nek wong kok ulama terus zikire kok wis meneng ae, meneng tapi zikiran. Niki memang wis apik makome sakmono kuwi. Sebab iku wis melintasi awake dhewe
Ora kok terus awake dhewe suudzon ngoten mboten. Ngoten niku lho nggih. Dadi ndelok tingkatan-tingkatan tertentu. Ingkang paling penting ya awake dhewe niku wau lho nggih, pikirane banter mawon. Wis maca napa-napa banter pun. Engko lek diarani wong ya bene to. Ya diarani ben. Wong awake dhewe kudu ngetokno ngibadah kok di sebagian waktu niku. Nang syariat pun ya enek to. Jadi awake dhewe ngetokno ibadah bukan sebuah celah. Yang celah niku kan awake dhewe lek mengharapkan dari orang lain sesuatu. Tapi awake dhewe niku ngetokno ibadah niku biasa. Tuntunan agama syariat ya akeh. Jumatan kuwi lho beraya dikon ngetokne to. Lho, iku kan ya syariat saking Allah to. Jumatan. Traweh itu kan apike kan ya jamaah. Jamaah mesti lek wong akeh, berarti kan ketok. Nggih. Salat Id. Ya kon ngetokne wong akeh. Wong agama menuntut untuk ngetokne ibadah. Dari ibadah-ibadah sebagian ibadah harus diketokno. Haji ya diketokno. Ngundang ngono kae walimatul hajj. Rabi atau nikah ya kon ngetokno. Wajib malah menghadirkan saksi dalam pernikahan malah wajib. Ya ngoten niku. Jadi kita niki ngetokno ibadah bukan sebuah celah. Sing ora oleh niki lek awake dhewe iku mengharapkan ke makhluk. Niku sing mboten angsal. Lek mboten ya monggo. Dicampangane burdan utawa khatamul Quran moh ngajine omah dhewe iso, apa lebih khusyuk eleh. Napa niku jaring-jaring setan. Nggih, mboten pas. Karo keilmuane seseorang seperti itu ndak pas. Wa qala lan dawuh sapa Abdul Mawahib aidon khale malih. Afdhalu siyaghi dzikri utawi utama-utamane lughate zikir utawa rupane bacaane zikir lil muridi kedhe wong murid toreko iku qaulu la ilaha illallah. Dawuh la ilaha illallah. Diseghat paling utama-utamane zikir awake dhewe bagi pemula. Iku ya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wis niku. Madama lahu hawa niki. Dalam selagine langgeng lahu kedue murid apa hawa kepinginane nafsu. Dadi lek kepinginan nafsu akeh terus awake dhewe iki mongko ya wis la ilaha illallah iku zikire afdhalu zikri. La faida faniat lan nalikane entek apa ahwiyatuhu bahwa nafsune murid kana mongko ana apa zikrul jalalati zikir jalalah lafat Allah iku angfa'u luwih manfaati lahu maring murid. Beda malih wong lek mboten paten duwe nafsu mongko zikire ora la ilaha illallah sing apik ya Allah Allah ya ngoten. Lianna makrona teman suni barang tamakang sempurna wa mahuna kang dalem mungkono-mungkono zikrul jalalah iku ma zikir yuni kang nyukupi apa ma hakikatan ing dalem hakikate fa mongko faham sira. Karena memang kenyataanipun la ilaha illallah amakur Allah ya. Zikir Allah ini adalah memang tingkatan sing wis terakhir ya nek kono kuwi. Allah wis ngoten niku. Ora ana sandurine ora enek. Tapi bagi awake dhewe ya la ilaha illallah itu afdhalul dzikri niku tang umum kan cara ngoten niku afdhalul dzikri la ilaha illallah iku memang bener. Kok awake dhewe nambahi fa'lam annahu ya mboten napa-napa iku bahasa Jawa sing wis mu'arrab to, sing wis diarabno. Nggih, sing wis diarabno. Dadi afdhalul dzikri fa'lam annahu ya mboten napa-napa awake dhewe fa'lam annahu. Sajane afdhalul dzikri ya la ilaha illallah kuwi. Tapi wong Jawa cara dijawane kan ngaten afdhalul zikir paling utama-utamane zikir iku mangertoso rakyat weden bahwasanya afdhalul zikir iki adalah la ilaha illallah. Iku bahasa Jawa sing mujawa, sing mu'arrab, sing wis diarabno. Ora kok nambahi afdhalul zikri fa'lam annahu iku nambahi bahasa Arab kok kono mboten.
Krana awake dhewe posisine tahlilan zikiran ya tukung bahasa Jawa wis diarabno menjadi fa'lam mongko mangertosa para hadirin bi annahu kelawan temen sune afdhalul zikir iku la ilaha illallah. Aja sering nyalahno. Apa kuwi nambah fa'lam annahu ora enek hadise ya memang ora enek. Ana ya afdhalul zikri la ilaha illallah kuwi. Aneh. Nuwun sewu kula iku nate dilokno niku nate. Abdul Dzikir iku asline yo fa'lam annahu ora enek. Ngene dilokno. Dilokno. Lah dhek dhewe nambah malah la ilaha illallah adadama khalaqullah ngoten niku. Malah mboten karu-karuan. Maknane ora apa-apa ngoten niku mboten apa-apa. Jadi bahasa-bahasa Jawa yang diarabkan ngoten niku niki tidak kok kita nambahin iki mboten. Jadi afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah posisine sing banter. Sebab awake dhewe tasik bergumul dengan hawa nafsu, tasik asring sanget nggih akeh hawa nafsune katimbang mboten. Mulane paling utamane zikir nggih wau la ilaha illallah. Dene lek sampun lebih mendalam malih mongko ya lafaz jalalah kala wau. Jadi zikrul jalalah berarti Allah, Allah. Nek ndi muni Allah, Allah tapi nek ati. Wa'lam lan ngerti ya sapa sira anna dzikra, temen setune zikir iku mangsubul wilayati, tetengere kewalian. Jadi wong lek seneng zikir niku berarti ana tanda-tanda kekasih Gusti Allah. Ai marsumun tegese cap minallahi taala saking Allah taala lil abdi maring kawula kamaro simi muluki dunya kaya pira-pira cape ratu dunya. Dados wong golek ahli zikir, zikir apa kemawon. Mbuh iku maca Quran sedina sak juz utawa sedina setengah juz utawa sedina mung sak ayat. Tapi tinggi zikiran bendino mongko iku malih dadi tetenger bahwa dek iku dicap ya min ba'di auliya illah iku cap saking Allah tetenger saking Allah kepada hamba sing gelem berzikir secara istiqomah kala wau kaya kamaro sini muluki dunya kaya pira-pira cape ratu dunya bil wadhaifi kelan para penggawean. Dicap tukang batu. Krana mengen penggaweane batu. Enek sing tukang dagang atau pedagang krana penggaweane dagang. Dan lain sebagainya ketok dicap sebagai wong petani ya krana penggaweane petani. Lah penggaweane zikir marang Gusti Allah ya dicap karo Gusti Allah bahwa itu adalah termasuk walinipun Gusti Allah. Ngono lho. Mlawae dhewe niku teng donya ya kudu golek cap ngoten niku. Kudu punya pribadi sing iso ngumbulne awake dhewe nek ngersane Allah. Kita harus menjadi pendaki-pendaki langit yang tangguh, tapi bukan dengan jasmani tapi dengan keutuhan niat, kebenaran niat, kelurusan niat. Ngono lho. Jadi kita mendaki ke langit ini bukan dari segi badaniah, tapi ruhaniah kita dengan napa benerno niat kaleng istiqomai napa sing dianjurne agama. Dados kita niki sebagai malah menjadi pendaki-pendaki ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Walillahi lan iku kodi Allah al-masal utawi sifat al-ala kang luhur. Faman mongko ta sapa wae iku fika den tulungi sapa man lidawami dzikrillahi maring langgenge imut marang Gusti Allah faqat utiya mongko teman-teman diwehi sapa man al-marsuma ing mengkono tetenger bianawu kelawan teman sedune man iku waliullahi dadi waline Gusti Allah. Jadi sapa wong ngene iki kok diwehi hidayah, diwehi pertolongan untuk mudawamah zikir marang Gusti Allah, istiqomah zikir marang Gusti Allah, mongko wong kuwi mang diparingi cap, diparingi tetenger marang Gusti Allah bahwasanya iya niku termasuk walinipun Gusti
Allah. Sehingga ana wong ngarani wah kuwi sing duwe masjid kuwi. Krana dheke sregep teng masjid. Wah wong kuwi sing duwe sholawat sebab kata sholawati. Wah wong kuwi sing duwe zikir sebab terlalu terus berzikir. Ngoten niku wis dadi cap. Lah wis ngoten niku teng masyarakat ya terkenal ngoten niku. Krana wis terkenal di langit niki di bumi pun ya akan terkenal. Waman lan utai sapa wae iku sulibaden dedel sapa man dalika mengkon-mengkono dawami zikrillah faqat uzila mongko teman-teman dicopot sapa man anil wilayah saking dadi wali fafham mongko paham sira. Kalaupun toh orang niki tidak punya ya wiritan zikiran ya suliba zalika faqat uzila anil wilayah mongko dhewe lepas dari kewalian Allah. Berarti Allah ya ora respect karo wong kuwi mang lek. Melane zikir mudawamati zikir niki penting sangat kita lampahi senajan awake dhewe lali utawa atine ora paham, atine ora madhep marang Gusti Allah tapi tetep zikira. Nggih sak mampune awake dhewe wong belajar. Cara awake dhewe zikir subhanallah subhanallah subhanallah. Isone mbane ping 10 ya ndak napa-napa. Mung agendakan waktunya niki nggih pas, tepat waktu, ajeg wis ngoten. Supaya iso nglabeti dumateng ati. Sebab wiritan niku lek ajeg sampai waktu-waktune ajeg, jame ajeg, dinane ajeg, wis penake wektune ajeg kuwi mang. Iku akan semakin hari semakin cemerlang nggih atinipun. Lek wis ngoten niku terus membekas. Lek membekas dia itu tidak akan pernah meninggalkan sing jenenge zikir sing didadekne aurat kala wau. Model ngono kuwi saiki ya angel. Yo angel. Awake dhewe seseorang punya wiritan khusus iku yo angel. Padahal kita tahu bahwa wiritan-wiritan sing istilah niki disembunyikan ya, hanya taune awake dhewe iki adalah justru sing manjur teng mriku niku. Nggih. Sing manjur teng mriku niku. Ketoke wong kuwi ibadahe kok pas-pasan, sedekah ya pas-pasan, posone ya pas-pasan. Poso pas-pasan ya cara poso ya mek Ramadan tok, cara salat ya fardhu tok. Tapi ternyata dia punya andalan lain, amal andalan lain. Sing wong ndak ngerti, bahkan anake ora ngerti, bojone ora ngerti, sing ngerti awake dhewe hanya bainahu wa bainallah, hanya dia dan Allah yang tahu. Itu loh biasane senjata iku sing andalan untuk menyelamatkan diri kita sendiri niki niku. Tapi suatu saat dia akan terkuak. Allah mesti ya akan menguak. Wah iki kelebihannya tibakno ngene, ngono kuwi ngerti. Mesti diweni ngerti wong di sekelilingnya itu keluarganya iku ngerti bapak iku bener ngono tapi ternyata yo duwe wiritan ngene. Ngoten mesti ngerti. Mesti dibuka karo Gusti Allah. Hadirin para rawuh ingkang mulyakaken insyaallah palenggahan kita sonten niki terakhir niki nggih. Nah niki benjing niki sampun sareng-sareng monggo sing gadah wekdal niki nglumpuk teng kuburan. Ya mugi-mugi kita nggih saged kula dhewe mugi-mugi nggih saged umpamane mboten niku nggih minimal awake dhewe berniat untuk mulai saat ini sesuk aku tak teko tak melok tahlilan wonten makbaro. Sebab niki sakbare niku pun mboten wonten ngaji malih. Insyaallah nggih Ramadan yang akan datang dengan harapan mugi-mugi kita nggih tasih diparingi waras wiris sehingga kita tasih saged nglempak malih dalam keadaan sehat ngantos Ramadan ingkang badhe. Niki kirang sekedhik insyaallah niki Ramadan sing badhe niki sampun khatam. Minakusane sampun khatam. Mung ingkang paling penting monggo napa ingkang Allah titipaken dumateng kita lewat hadis-hadis, lewat asar-asar dawuhipun sahabat sing tertera wonten minakusane niki
kita niki lek saged niki nggih nglampahi senajan rodok dipeksa awake. Sebab kalau wau lah awake dhewe harus beramal senajan abot, senajan boten ikhlas, kita niki tetep harus beramal sampai awake dhewe niku ikhlas. Ojo sampai awake dhewe amal menunggu ikhlas baru beramal. Sebab awake dhewe ngoten niku, maka itu akan sia-sia. Ojo sampai awake dhewe niki arepe beramal ngenteni sehat lek posisine diparingi loro. Sebab loro ma'al ibadah, loro tapi awake dhewe tetep ibadah iku ganjarane mati tikel daripada sehat beribadah. Sepindah malih posisine awake dhewe senajan ndak normal, sujude ora patek normal, rukuke ora patek normal, tapi niku awake dhewe tetep ibadah iku jauh lebih bagus, lebih bermakna, lebih berbobot nggih daripada wong sing normal. Sebab napa? Ya dalile mung al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran niku milang-milang kangelane. Semakin kangelan awake dhewe semakin gede senajan padha salate, tapi kono suwehat ya fisike sik top. Lah awake dhewe niki wis linu kabeh, ya kok sik salat. Mongko padha-padha salate, padha-padha makmume. Lah niku jauh lebih bagus, lebih abot, lebih ya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih apapun entah niku sedekah ya ora usah nunggu sugih. Kita beramal sedekah ora usah nunggu sugih. Sebab kok lek awake dhewe nunggu sugih lho malah nglalekno awake dhewe marang Allah. Tenanan niku. Nggih, tenanan. Padahal awake dhewe niki sedekah 1000 iku lebih bermakna daripada wong sing duwite akeh 1 juta. Wong lain 1 juta tapi wis makur penggawane makur tanda tangan wis oleh duit akeh. Lah awake dhewe runtut sendak karu-karuan. Monggo ya 1000 pun iki bisa uga sebanding dengan 1 juta. Mulane sepindah malih monggo kita niki beramal sesuai yang kita punya. Iku insyaallah akan bermakna, akan barokah ing dalem awake dhewe, ing dalem keluargane dhewe, khususipun ing dalam putra wayah. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal ya